happy weekend yo kan gak wireng-wireng yo aku nggawa iki cah libur iki nggawa nganu apa tas gledekan sing diblonjo nang pasar ngono kae iki jane libur apa arepe blonjo dino iki nggih ireng-ireng ngenteni kancaku iki rem budal-budal iki arepe blonjo iki isine iki kloso plastik kan arep kita arepe mantai rangsel iki jadi oke gawane iki kan setengah semi arepe blonjo jadi ngekeloyongan dhewe kaya ora jelas sih ngenteni si sapa Bepreponio kita kan arepe mantai kita arepe mantai di teko pasar iki ngenteni bocah-bocah durung enek sing teko kaya kurang ajar gek aku iki wis lawe dina iku dina iki kan panas tapi enek angin sepoi-sepoi enek angine sepoi-sepoi dadine iki lho gaya titik oleh ya cahya gaya titik just sapa ngerti untuk pacar sapa ngerti sapa ngerti untuk pacar duh iya ya semangat liburan guys semangat liburan oke lah aku ngenteni koncoku ya pokoknya happy weekend semangat liburan ojo sampai susah aku senang pasar ngenteni Beprevania Mak Marmi Mak Sumarmi ngenteni Panilo ya loh ngenteni bocah-bocah wis ngono simak terus videonya saya terus aja lali di like, comment, share, and subscribe biar kalian masuk surga banyak rezekinya bahagia selalu sehat selalu panjang umur dah guys.